Putu daging caraan, putu daging pasur, sing paling wulet. Tapi nagirika, sing paling wulet, mbae wulet. Putu bayakali, sing paling galak, putu harimau. Tapi hari ini Rika sing galak pas teketagih utang. Cere orang kaya ditagih malah semaya. Cere uang gablek ditagih deneng Rika dablek. Oh ngenesnya enyong orang memper. Oh ngenesnya enyong sungguh ngenes. Utu daging jaran, utu daging pasur, sing paling wulet. Tapi nagirika sing paling wulet nang alam dunia. Utu baya kali, utu baya kali, sing paling galak. Tapi hari ini Rika sing galak pas teketagi utang. Cere orang kaya pasti taki malah semaya. Cere Rika gablek nek ditaki deneng Rika dablek. Cere orang kaya nek ditaki deneng semaya. Cere Rika dablek pasti taki deneng Rika dablek. Oh ngenesnya enyong ngenes orang memper. Enyong ngenes gara-gara Rika enyong ngenes.